miso ambu nyoba garap sawah tinggalane wong tuaku gumunku saben tandur akor rabuke dhuwur bareng tiba panen raga kabahe padha kabeh modal utangan ora bisa kesaut ajur sawah tatul murah aku nyicil aku lagi nyoper seminggu raga bensin ngentes tarif tak undake penumpang grundel ae kerep telat oli rusak ring sak metale motor ngangkrak neng bengkel ora iso ogel-ogel ora sane uripku mung kari tengel-tengel nyapi neng kuburan golek tembusan togel nomor ngeblok terus aku tambah dedel duel kabeh dalan wis buntu aku nekat bandara dadu durung ana sing udu keamanan wis njaluk sangu ana oknum tentara ana oknum polisi bukaan wiki-wiki wis kerep tak amplopi bareng prairanya ngoti aku diseret nang bui diganjar telung sasi miso sajroning ati ciacuk Pekatan kala wau para rawa ingkang mulya atur pasugatan tari kuda kepang kalian celeng gembel sampun purna kalajengaken malih medalipun tari bujang gandong kalian patih singa kumbang para rawa ingkang mulya sugeng pinarak sugeng amirsani nuwun. Ayo kanca, sowan-sowan ana kutha Ponorogo. Yo. Wanon.
Dipasang sih, benak ini sih sing penak. Sempar orang sikatan nek ambune bau adek. Kowe jane diuntu ya, Mar. Hei, diuntu apa gak? Aku roh Mar lek umurmu ki 59 tapi yo Kok 59 to? Swidak 8. nyambut tutupi. Gak oleh dimut jare. Gak oleh dimut. Ora oleh dimut kokop. Ngawur. Dadi iki umure swidak 8. Swidak 8 kurang 1. Swidak 7. Bah, Ayo joget malah Enggak, kowe nyak arep manjak apa piye wae? wetengku selak. Sampe luden iki lho. Bose lho apa? Heh? Iya, sik to. Alah. Iki mau gak? Heh? Mau gak? Los iki. Bos, Pen le, go mulai. Di pacah nama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oke. Bis. Sik tenang, sing tenang. Bis, rene yo. Iki Piye, Mar? ngapunten nggih. Nggih.
Sing anu Mas. Apa jenenge iki? Iya. Lali. Gak montore sing ora diparkir. Parkiran Mas. Timbangane kok dicolong wong iki to. Iki musim iki ngene iki ya. Usume wong. Ya ya, parkir 10.000 Mas parkiran ya to. Tapi aman. Tapi aman ya to. Usume wong gelap. Usume gelap ya to. Wijaya Putra lagi. Lah praderai kok gelap. Bos, Lem. iki wis salto disawer Bos Trisulono piye? Wah. Ya lek aku lek sampean joget dhisik aku baru salto. Iya toh, Joget. Oke, pukul Han. Licik modele. Ragam joget ya. Licik. Lah ya. Oh. Cara ya sing dibleguke gura. Ah. Semar lagi. Gegok. Gang Rolas. Apa? Gang Rolas. Jo. Kowe sing salto kowe. Iya. Sing joget sampean. Heeh. Sing salto tembis. Masyarakat Wonojoyo iki wis seru karo aku iki. Lah nggih. Aku iki rata iso apa-apa no, Bro. Iya toh. Iki salto sik, Bos. Wong Wonojoyo iki wong sugih-sugih tak omongi. Ya toh. Wijaya Putra super pegone kok tape. Ya toh, Pak. Pak polisi ya toh. Aduh. Oh, asur. Yang ngono Pak iki. Ya toh. Gune Semar ya sak mau ngene lho ya. Sampai dasmu. Ya toh. Bos Ebi, cepana duwemu kalau bis. Ayo. Ayo Bos manut to, Bos. Ayo. Pukul, Mas. Kalau seket ya loh, ya toh. Seket. Lah iki masuk kontrono. Ya rono iki soal iki yoyok lho iki. Yoyok jekles duwe gawe tak dongane panjang umur. Seger waras rezekine akeh. Ki lho mantene munggah. Kowe lek ora nyawer isin yo. Ayo munggah Bos, tak cepat. Ayo. Ayo. Aja mau lu. Ora pamut, ora madem. Lah muni manten ngono dulu lho. Manda Audio Production. Lah ngono lho. Kek mantene, Mas manten. Mantene kae lho, Mantene kae lho. Mantene ndi? Wah ya. Aku yo nyiapke sik to. resek iki lho. Sing duwe Trisula Bos Pasir. Ki lho nyawer 50.000 lho. Iya, tak tadane iki lho. Dudono saltomu Bos. Dudono, Bos. Sing duwe 1000 salto sak Jawa Timur iki. Duduk. Ayo ndang to. Yo, pukulan. Parto Kris iki. Jamil, iki lho barangmu. Ya, belanja. Yo, sik, Bos. Bos, langsung jemput, Bos. Wong Trisula lho iki. Mas Agul, muduo. Mas Agul, muduo. Paman, muduo. Ya, tepuk tangannya mana? Saya jawab matamu. Saya ceblok, Bos. Nah, tapi Langsung saya Rezeki. ketemu. Langsung saya ketemu. langsung Trisula kau, Bos, jemuan Trisula kalau. Jemuan. Saya ketemu. Rono. 50.000, ayo. Laku yuk. Ya. Wis sing salto urung Semar. Muga-muga sing nyawer rezekine. Muga-muga sing nyawer rezekine akeh masyarakat Jegles terutama Mas Yoyo sing jadi manten. Amin. Rezekine akeh. Amin. Panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin.
Bos Ebi sehat selalu panjang umur. Amin. Karo didongakne, Pak Yoyo didongakne. Ya. Muga-muga keluargane sakinah, Mawadah warahmah. amin. Amin. Dan dikei momongan sing akeh. Sing akeh. Pamat. Piye? Iki pomone wong Trisula kon mlebu nu piye? Ora apa-apa, sing penting 50.000 nek jan. Yo, kowe ana dalan Mas. Ana dalan. Rene. Trisula. Yo. Bos, Bos, ayo. kowe ana dalan, Bos. Ayo mah mlebu. Wis weruh. Yo, iki tak tekane bos pasir yo. Kok Trisula ya to. Bos pasir kok Trisula. Ki wong jegles iki wong sugih-sugih ya ora ngenyek. Tepuk tangannya mana? Ya Kang. Enak mbok tiliki wong iki. Ayo. Salah goan. Tenang. Lagune bojo loro. Kilomil Jamil Wijaya Putrae ora sepele. Andalan Jarine Semar Wijaya Putra orang tipis, ya ta? Loh, Wijaya ki genek tunggale lho. Pak Nop. Piye? Wijaya genek tunggale. Masa? Loh, ya tunggale ya kita. Ya ning gurah iki tok. Hei, ya. Kowe iki mek ngono tok ndasku getiyen jangkrik. Sempakku jebol iki lho. Alah, ya kat mang ngene tok. Ayo wes, kowe jalan lagu apa? Mas Dut. Pengantin baru ini sing pesel sing riwang kuwi lho, Mbak. Ayo. Mas, dangdute Mas. Dangdute. Konone Mas. Heh? Dute mati, Mas. Dute mati. Mas. Didol ae, didol. Sampun. Ya ta, Mas. Ngono lho. Wijaya Putra. Abang biru lampun disko. Awak lembu mas duwe bojo loro. Bojo sing anom jaluk disayang.
bos. Wijaya Putra. Wijaya lagi. Persiapan, ayo. Abah Semar. Tunjukkan. Iya. Penak emas tebus. Sik zaman nengok kene, Bang Mat. Iki ditokne kewan alase ya toh. Iya. Tapi wong Trisula iki kon mlebu sik. Di wong Trisula. Ayo. Mas Evi. Mlebu Mas Evi. Infone bos. Ya toh. Iki ndi wong iki? Ya toh. Piye Mas? Ya sama nang kono ya. Ya toh. Soale bos pasir Trisula iki. Ayo Han. Sik. Berita kehilangan. Kehilangan. Namanya Anita Fauzia. Ora lego. Jamil. Sing nang dhuwur aja oke-oke Mas. Khusus panitia. Ya. Iki lho Wijaya Putra ya. Pak Pres, bos toko. Mas Devi, bos Trisula. Nyuwun sewu Mas. Kasaru Rabbanya Mate Singo Upang Dutane Prabu Singo Baro
Rontok minggir mas. Suro. Wijaya putra wis dadi kembange lambe kondang bandengane uga saplakan panjote padha saka Wanajaya kairingi Rama pekon sing grak kandang kepak goyang simut nonton Wijaya putra teka ora nonton eman-eman salam hae tak enteni saka kene sing cek padha atur kendang budha moro mrene salam hae ayo bareng rame-rame sing wis ngepalaken ayo padha ngramekake Wijaya putra wis dadi kembange lambe kondang bandengane uga saplakan panjote Budha saka Wanajaya kairingi Rama pekon sikrak kandang keplak goyang simut nonton Wijaya putra teka ora nonton eman-eman salam hae tak enteni saka kene sing cepodo atur kendang budha moro mrene salam hae ayo bareng rame-rame sing wis ngepalaken ayo padha ngramekake
tertipu dengan janji manismu, tertipu bagai angin surga, tapi semuanya rusak. Ayo goyang, dulu aku kau sayang, sayang. Terbuai aku seakan terbang melayang, tapi kini engkau menghilang. Entah kemana. Kini aku sedih lagi, bercanda lagi canda dua kali. Kini aku sedih lagi, bercanda lagi canda tujuh kali. Malu diri ini, jadi janda tujuh kali. Seram. Ayo Suram, kancane kaget. Ayo Suram, ayo goyang. Wijaya Putra.
Putra Manda Audio Production. Aku kang setya satu wedi yen nganti saiki babasane batang kapapa kopor sumona hati kok mangayomanku lahir batinku wajata mong saja andika samune kurang rena tanda yati pasakene rikalane nangkat amrah melapat bedatan lesu mugi lestariyo mugi antuk berkahe witi hati komong tansah limpah panyuwunku setya kula tansah nglam-lambe Wijaya Putra Manda Pro Audio Production. Super Pegon Kota Tape. Aku kang setya satu wedi yen nganti saiki babasane batang kapapa kopor sumona hati kok mangayomanku lahir batinku wajata mong saja andika samune kurang rena tanda yati pasasene rikalane
Cerita iki kudu tak lakoni mergo wis ginaris urip sesandingan karo sliramu najan beri aku lilo suara hati ra bisa ngapusi kepengin urip mulya ora kurang sandang ora kurang pangan nanging tresno kurang mergo bondo pancen wis nasibku ngelakoni urip dadi bojo sirih kepitu sambiling atiku sambiling kalbuku mung dadi ampiran keroto batinku ngenteni sliramu saben wayah tansah tunggu najan sedelo kena nganggo tombo kagene atiku cerita iki kudu tak lakoni amarga wis ginaris urip sesandingan karo sliramu najan beri aku lilo suara hati ra bisa ngapusi kepengin urip mulya ora kurang sandang ora kurang pangan nanging tresno kurang mergo bondo pancen wis nasibku ngelakoni urip dadi bojo sirih kepitu sambiling atiku sambi ing kalbuku mung dadi ampiran keroto batinku ngenteni sliramu saben wayah tansah tunggu najan mau sedelo kena nganggo tombo kagene atiku Wijaya Putra Nggih, nuwun sewu. Niki ingkang gadah mobil Ayla plat S1103LH dipun radi minggir. Niki wonten montor ingkang badhe liwat.
mobil Ayla merah plat S1103 monggo dipun inggiraken riyen niki badhe wonten montor lewat. Engkau bagai air yang jernih di dalam bekas yang berdebu. Sahirnya kotoran itu terlihat, kesucian terlindung jua. Cinta bukan hanya di mata, cinta hadir di dalam jiwa. Biarlah salah di mata mereka, biar perbedaan terlihat antara kita. Ku harap engkau kan terima, walau dipandang hina, namun hakikat cinta kita yang rasa. Suatu hari nanti pastikan bercahaya, pintu akan terbuka, kita langkah bersama. Di situ kita lihat bersinarlah hakikat, debu jadi permata, hina jadi mulia. Bukan hayalan yang aku berikan, tapi keyakinannya nyata. Karena cinta lautan berapi, pasti akan ku kenang jua. Engkau bagai air yang jernih di dalam bekas yang berdebu. Sahirnya kotoran itu terlihat, kesucian terlindung jua. Cinta bukan hanya di mata, cinta hadir di dalam jiwa. Biarlah salah di mata mereka, biar perbedaan terlihat antara kita. Ku harap engkau kan terima,
kowe madho tresno ninggalake rasa kowe tega gawe lara tak akoni pancen aku salah tak akoni aku mau gawe susah kabeh mau dudu karepku nanging takdirku coba dadi yo aku tulung bukan hatimu kurang opo aku nuruti karepmu tegane sliramu tinggal aku opo pancen wis karise aku kudu kaya ngene kowe madho tresno ninggalake rasa kowe tega gawe lara tak akoni pancen aku salah tak akoni aku mau gawe susah kabeh mau dudu karepku nanging takdirku Makatan kala wau para rawuh ingkang mulya atur pasugatan tari bujang gandong kalian patih singa kumbang sampun purna kalajengaken malih medalipun tari kuda kepang kalian Prabu Singa Barong pinangka purnaning pasugatan para rawuh ingkang mulya sugeng sonten sugeng ngamirsani nuwun. Thank you.